Wis sakarepmu nggon menyekel pangwasa ki nek ya gada. Monggo nggon sadhi bakal ndarbeni pranatan. Sing penting sadhi marem atimu. Sing penting lega atimu lan wis menang sak keluargamu, menang sak golonganmu. Perkara rakyat mutar sakarepmu kuwi sing dadi penganggeping sadhi. Wis aja mok pikir rakyatmu sing nganti morak-marik basa-basa. Pikiran keluargamu, pikiran golonganmu dhewe yai.